Megagak ugak sadulita lae. Nuwun sewu sinuwun Rama Wijaya. Kula suwun sampun ngantos ndika kedlarung ketlikung ing rasa wuyung. Prayogi mang eling marang purbane Hyang Agung supados rasa liwung lan gandrung ingkang berung nyandung enggala mamprung. Santosaning iman lan jejeking jiwa kasatriyan yekti badhe dados lantaran mrih kasembadan hanetepi dumateng dharma kautaman. Mila saking menika Den sampeyan mang enget marang wasesane pangeran merga tekliwering kahanan lan mubah musi ing lelampahan yekti mujudaken pandadaran utawi pacuban saking Gusti ingkang Maha Wikan. Yai Semar linali-lali saya kadriya wewayangane garwaku Yai Rekyan Sinta ingkang dicolong Ratu Angkara Murka Sidasa Muka. Wis golong tekadku, wis geleng sediaku. Aku mung kumudu ngejur Rahwana Raja ngrebut baline Rekyan Sinta. Nuwun sewu nggih, Den. Kula mboten maida dumateng runtiing penggalih sampeyan. Namung kemawon kalilan kula tak caos katrangan. Bilih jagat sampun nekseni umat sampun ngakeni Dasa Muka menika ratu ingkang angkara murka. Dasa Muka nika ratu ingkang angkara murka senengane tumindak nista ora gagas iki dosa apa ora sing baku ketekan sing dadi kekarepane niku watake Dasa Muka. Malah kanthi lelakon menika kula saged nggagapi bilih Pangeran Hyang Agung Anuding Dika minangka satriya tama ingkang kedah ngisas angkaraning bawana nenggih Ratu Ngalengka. Nadyan pancatane perkawis bab Dewi Sinta nanging sampeyan kudu tumanggap
sampeyan kudu ngerti marang sasmitaning Gusti. Awit semunipun lelampahan menika mboten namung perkawisipun bojo sampeyan sing dicolong Dasamuka, ning sampeyan minangka dutaning adil ingkang kajibah Brasta Sukertaning Bawana. Mila saking menika, Gus, kula sanget jumurung menawi sampeyan sakwadya bala wanara badhe ngrabasa wonten Ngalengka, nanging tanceping sedya anteping gegayuhan sampun ngantos kleru. Yen sampeyan nyabrang getih lelumban peperangan kalian Rahwana Raja mung perkara ngrebut bojomu, jagat mboten badhe nyerat dumateng lelabetan sampeyan. Merga niat sampeyan mung mbelani bojo. Nanging menawi mantenging cipta nering sedya tulusing dharma nglebur angkara murka anut kelawan keparenge dewa, tartamtu jagat saisinipun badhe nyatet lan nyerat sejarah menika. Satriya mekaten jejibanipun cetha lamun ta kedah memayu hayuning bawana kanthi tulus ikhlas sepi pamrih rame ing gawe, tegesipun pakarti lan tumindake satriya utawa pimpinan niku boten ngarep-arep bebungah napa-napa. Mongko yen wong Ngalengka nika saben duwe karep sing apik, jare tresnani karo wong cilik, yen para kawula duwe gawe nekani ning ya kuwi mesti duwe pangajap, duwe panjangka. Aku tak teka ning desa kana pamrih esuk yen pilihan men milih aku. Niku beda kalih sampeyan. Nadyan to wis rampung sampeyan dipilih mongko pangarsa mongko dadi pimpinan, nyatane gelem trutusan turut mriki. Niku sampeyan apik-apike menungsa. Caritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine Kyai Badranaya, tuturmu becik, wulangmu bener-bener bisa nggugah rasaku tumuju marang bebener lan kautaman. Mula pantes lamun ta kowe lurah Semar tansah ndak cedhaki, tansah ndak rangkul, tansah ndak tresnani. Kowe kepengin bangun apa wae klebu kretek ya mesti tak wujuti. Lah kula pancen setya bekti kalih jenengan, riyen nggih milih jenengan, aja dipadhake karo lurah Klangon. Kula niki adeg-adege nggih jejeg. Nika nggih lurah sae wong riyen nate nimbali kula. Angger nyeluk kula mesti Mas Dalangku ngoten niku. Lha ku nyauri ya Mas Lurahku ngoten. Ing atase lurah saradan liya-liyane do gagah-gagah do kereng-kereng. Klangon rumah saku nek kaya wong wedok modele. Ngenteni wahyane mangsa kala kang prayoga, ngenteni gaiping pangeran kangge sampeyan Brasta angkara murka mila magita-gita mangnyuwun purbane kawasa.
sangka kumanyar mangrengga ruming uri ampak sineblak maruta gegancangan temah sirna sinapu dening soroting surya ing nedeng manjer tengange hawa benter kawuran mendung weh Prabawa Goreh ingkang mapan wonten ing Pendopo Agung negari Ngalengka ya negara Lengka negari Ngalengka nedeng ancik jaman kala bendu wulang agama ora dipaelu dawuhe kiai ora digugu nanging kanistan dianggep maju sing goroh malah payu para manungsa ngumbar murka numpuk arta kanggo ngumbar dosa dem-deman ing saben dina laku jina ngombro-ombro tindak selingkuh saya ndrebala wis duwe keluarga ngakune isih Jaka bojone dhewe dianggep kaya durga yen bojone wong liya eca tur mirasa Ngalengka uga ngaran ngancik jamane dan kursi panguwasa dinggi rebutan wong cilik sing dadi korban para sentana praja wis koncatan iman ngrogoti bondo negara bebarengan kabeh padha nampa dhuwit dumduman nanging bareng konangan minggat ora karuan jebul ndelik ning papan palereman golek wanita dinggo hiburan ketoke ayu kaya prawan jebule banci saka saradan negara Ngalengka goreh rongeh adoh saka katentreman karena ingkang jumeneng nata tuhu Ratu Angkara Murka ingkang jejuluk Sang Dasamuka ya Rahwana Raja ya sinebut Sukesi Tanaya hambeksa jingkrak-jingkrak gumuyu lakak-lakak mencorong mripate nganti kaya singa barong asta anggegem kaya arsa nekem jagat saisine Narendra Surasekti Mandra Guna mung emane mahambek adigang adigung adiguna semongah sesungaran ngubal marang kamurkan ndeder marang dedosan Kula sinten ta ingkang kepareng sowan mangarsa hanenggih kadang muda Sri Dasamuka satriya ing panglebur bangsa ingkang kekasih Raden Kumbakarna enggal sanadyan wujud raseksa Gung Birawa parandene luhur bebudene utama tumindake parandene ingkang tansah humiring mring Sang Nata awujud raseksi utawa buta wadon ugi kadang mudhane Sang Dasamuka ingkang sesilih Dewi Sarpa Kenaka sanadyan sipate pawestri parandene seneng ngumbar marang hawa nafsu bandrek jina tanpa wigih ringa-ringa bojone nganti 8 datan kantun pasebane kadang mragil satriya ing parang Kuntara ingkang kekasih Raden Gunawan Wibisana
Bagus lair kandas tekan batin dasar wasis waskita ngesti limpat seprapat tamat mumpuni ing agalembat. Sinambet ing wuri pasebane Warangkanata apangkat patih saking kepatihan Purwadikara ya Purwadikarang ingkang kekasih Rekyana Patih Prahasta ya Patih Sukesa ing jawi mlabar pasebane para buta pating gereng pating geru candrane nganti kaya macan sewu mungguing krangkengan. Yaksa Pura Rupa Risendeng Narendra Yaksa Halalaku Kamal Walya ingkang Sromah Wayut Sang Sentra Purarupa mangadas
yo bandaku, yo dunyaku, yo amal-amalku dhewe. Kumbakarna Sarpa Kenaka Wibisana lan sampeyan Paman Prahasta. Marmane jenengan kabeh ndak awe lan ndak cedhakake ana ngarsaning sun yektine mung bakal ndak kanthi rembukan bab kahanan negara Ngalengka. Sesasi kepungkur kraton Ngalengka ajur mumur remuk bubuk dadi rempon. Kraton Ngalengka dadi awu merga saka pakartine monyet elek bedes putih Hanuman dutane Rama Wijaya. Nanging nyatane Ripalungguhan iki maragake sawangen. Maragake sawangen. Dasamuka wis bisa mbangun kraton Ngalengka meneh. Kraton ingkang dumadi saka mutiara di kabeh wewangunan ndak lapis nganggo kencana. Men melek mripate Rama Wijaya yen Rahwana kuwi ratu sugih mblegedhu, ratu berbondo berbandu, tuguse sugih Raja Brana lan sugih sentana miwah prajurit. Mbok Karna. Apa Kakang? Isih melek kowe? Isih. Ripalungguhan iki aku njaluk panemumu. Kowe perangane wong semene mbane iki sing mangan akeh dhewe lak kowe. Lha pancen sewengi gaweyan sing abot dhewe iki kowe. Iya. Kepiye Kakang Prabu? Ripalungguhan iki tak jaluk wawasamu kurang piye anggonku mbangun praja Ngalengka iki. Maragake matura aja wigih ringa-ringa, aja kok tambahi, aja ndok kurangi, men madhep mantep anggenmu kandha. Aku tak matur ya Kakang Prabu Dasamuka. Pancen bener lan kepara nyata dina iki Kakang Prabu wis bisa mbangun kraton Ngalengka. Kraton iki endah ora kurang sawiji apa malah kaendane ngungkuli jaman sadurunge diobong karo dutane Rama Wijaya mbiyen. Nanging ngene ya Kakang. Saka pamawasku Kakang Prabu lagi bisa mbangun kraton, durung bisa mbangun negara. Wis bedane apa mbangun kraton karo mbangun negara? Beda Kakang. Yen mbangun kraton mono mung mligi ndandani kaendahan papan dunungmu pribadi. Merga kraton kuwi lak daleme ratu. Tegese sing kok mulyake mung dirimu pribadi kelawan keluargamu tok. Nah, yen mbangun negara kuwi mbangun Ngalengka sakputuhe wiwit saka kraton kutha Karang Padesan nganti tekan pucuking gunung dibangun kabeh. Mula bareng Kakang Prabu wis bisa mbangun kraton sing endahe kaya ngene, aku malah sedih, aku malah prihatin. Merga saka petungku pedaya apa kowe mbangun kraton sing becik, uripmu mubra-mubru keceh bondo kemul kamukten, yen nyatane kawulamu nungsang jempalik rekoso uripe. Mongko sing jenenge negara sing wis merdika mono kudune wae kamardikan bisa dirasakake kabeh lapisaning para dasih. Ning nyatane kabeh para kawula mung kalindes dening rodaning panguwasa. Kawulamu pendak taun ndok kongkon atur bulu bekti ingkang awujud pajek sing dhuwure kliwat ukur, ning bareng pajek mlumpuk ning negara malah bancaan karo pejabate. Kakang Prabu,
gunggung kumpule anggonmu ngenyam kawibawan ngrasakake kamukten kuwi nganggo ancik-ancik bangkene wong cilik. Mula kang mangkono Kakang, ayo tutupno anggenmu bangun Ngalengka. Ora mung kraton wae sing kok bangun, ora mung kraton wae sing kok dandani, nanging waratakno nganti tekan Karang Padesan. Kok kira-kira ana desa sing ora duwe kretek ya bangunen kreteke. Yen wis kawulane padha seneng jaken syukuran nanggap wayang Kakang. Kaya ngono kuwi pimpinan sing apik Kakang Prabu. Kowe kok usul ngono karepmu piye? Mergo engko yen wayangan sing ditanggap ya mesti aku ngono lho. Entek-entekane gawe wirang kaya kere. Lho ben rame, ben laris ngono lho Kakang. Ngono Kakang. Kejaba saka kuwi Kakang Prabu Dasamuka. Sing kok bangun aja mung tata lair utawa kewadakan wae nanging kudu nganti tekan batin, budi pekerti solah bawa ingkang trep kelawan paugraning kautaman. Pedaya apa negaramu apik, kratonmu becik, nanging yen pakartine menungsa bubrah morale, bobrok pakartine nista patrape yekti, ora ana pedaya apa-apa. Terus tak kira ya wis kuwi wae usulku Kakang, yen ana luputku aku njaluk ngapura Kakang Prabu. Ya. Bokarno. Piye Kakang? Ndak tampa? Ndak tampung luwih dhisik apa kang dadi usulmu? Sak banjure adhiku wadon siji-sijine Sarpa Kenaka kowe duwe panemu apa? Aduh Kakang Prabu jimat sesembanku ing madya padha prapting ndelahan. Yektine Kakang Prabu anggene nata marang negara nentremke karo para kawula wis ora kurang sawiji apa. Kahanane kabeh sarwa mulya, kahanane sarwa tentrem, kabeh padha sugih ngenyam kawibawan kemul kamukten. Ya mung siji Kakang. Ana bab sing ora cocok karo batinku. Kenapa kok Ngalengka mbiyen rame saiki dadi sepi? Sing ndok karepake saiki dadi sepi piye? Mbiyen ki rame banget. Papan-papan hiburan ki pirang-pirang, papan-papan panglipur ki akeh banget. Ning kenapa kok banjur gudhe guyangan malah kok tutup ki piye to Kakang? Ndak jaluk kanthi banget papan-papan pelanyan kaya ngono kuwi kudu dibuka meneh ya Kakang. Men ora wong nom-nom banjur download micet. Ono usulku Kakang, papan panglipur kudu dibangun meneh, dipasang wujute warung, sakjroning warung ana tahu sing bisa ngguyu, bikang sing iso jigang, tempe sing iso ngawe-awe, ngono lho Kakang. Wong wedok usule eleke kaya ngono. Ya wis tak tampung luwih dhisik. Wibisana, maragake kowe matura sing prasaja. Anjrah ingkang puspita arum kasliring samirana ambre Sekar gadung ngaskan danyo maweh raras renaning driya
Aduh Koko Prabu Ngalengka Diraja jimat sesembahan kula ing Marcapada prapteng gelahan. Menawi pancen kula dipun paringi kelonggaran wekdal badhe matur, mboten ketang klungsu-klungsu kula tak nderek udu. Gage matura Wibisana. Nuwun sewu. Menawi saking petang kula ingkang gumana musik salebeting manah kula mboten wonten sanes kejawi. Mboten wonten sanes kejawi namung dutanipun Sri Rama Wijaya ingkang ngobar lan mbesmi kraton Ngalengka rumiyin. Naminipun Anoman. Ing atasipun wanara setunggal kemawon saged nggegeraken Ngalengka Diraja. Mongko manut pawarta ingkang sampun kula tampi para wanara andhanipun Prabu Rama Wijaya menika cacahipun ewon. Cacahipun ewon. Watos sing manah kula menawi ngantos Sri Rama Wijaya sakwadya balanipun nglurug perang dhateng Ngalengka menapa mboten bebayani. Gunawan. Cetha lamun to sifatmu ki satriya ning jiwamu gigrek jirih getih wedi mati. Apa kowe wedi karo Rama Wijaya lan munyuk-munyuke? Kowe nyepelekake karo kaprawirane Dasamuka. Ya. Melek omripatmu jerengen gobokmu. Kowe mestine isih kelingan nalika kakangmu Dasamuka ngamuk ning kayangan dewa-dewa padha giris lumayu salang tunjang. Merga wedi karo kadikdayane Dasamuka. Apa kowe lali Dasamuka duwe kadikdayan liluwih ya kuwi Aji Pancasanya sing dayane nganti jagat iki kukut Dasamuka ora bisa mati. Yen mung Rama Wijaya lan antek-anteke lan kethek-ketheke sepira banggane. Aduh Kakang Mas, nyuwun pangapunten. Kula mboten maiben dumateng kaprawiran paduka nanging menawi ngantos dumados peperangan gegempuran ing antawisipun Ngalengka kaliyan Pancawati tan wurunga badhe nuwuhaken pangorbanan. Nadyan kados pundi kemawon perang menika kejem sarta wengis mboten namung prajurit senopati ingkang dados korban nanging para kawula ingkang mboten ngertos kentang kimpuling kahanan lan pojok plereting lelampahan badhe kasempyok ngaradan karana wengising peperangan. Mila saking menika supados perkawis menika mboten saya ndadra kula suwun kanthi sanget. Kula nyuwun kanthi sanget. Mugi keparenga paduka Kakang Dasamuka enggal mangsulaken Dewi Sinta dumateng Rama Wijaya. Hei! Rodha montap ler kinetap supaya sini Coco bang mawingo-wingo wangis netra kocak ngundarandir hidup nyomangala cakra praupan brabak branang setan alas. Gunawan kowe ngelikke Dasamuka kena, kowe nyepelekake kakangmu kena ning aja pisan-pisan kowe ngrembug Sinta. Aja pisan-pisan kowe nyenggol nganggo tembung ya kuwi babakan Sinta. Kowe yen pakartimu kaya mengkono tegese arep wani karo si Dasamuka merga anggenku tresnani Sinta, nyolong Sinta saka bojone jeneng Rama Wijaya. Wis tak tekati, wis tak dadake, wis tak antepi. Nyuwun pangapunten. Menapa kinten-kinten mboten klentu ing tumindak. Dene paduka angantepi tekad ingkang nista.
Mongko para winasih sampun kepareng-paring dawuh Surasudira jayaning Kanangrat swuh brasta tekaping ulah Darmastuti kanistan sarta Budi Candala ingkang bebasan kuwawi nggulung jagat yekti badhe sirna dening kautaman mila saking menika Kakang Mas monggo dinten samangke kula dherekaken ngambah dalan rahayu kanthi srana tresna pedamen tresnani dumateng sesamining titah kula mangke ingkang badhe ngadhep wonten ngarsanipun Sri Rama Wijaya nyuwunaken pangapunten tumrap kalepatanipun Kakang Dasamuka sarta mangsulaken Dewi Rekyan Sinta piye Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang maweh gandrung sabarang kadulu bangsa telek lambimu mingkemo Gunawan kowe ngarani Dasamuka iki nista merga kowe ora ngerti marang gegayuhane Dasamuka rungokno gobokmu aku wani nyidra Sinta saka Rama Wijaya kuwi mung manut karo wangsite dewa dewa paring dawuh Dasamuka bakal dadi ratu Jayeng Bawana mulya wibawa negara Ngalengka dadi gemaripah loh jinawi Ngalengka bisa subur lamun ta Dasamuka bisa mboyong dewaning kesuburan ya kuwi Sang Bathari Sri mongko wis cetha wela-wela lamun ta Dewi Sri manitis marang Dewi Sinta aku ora luput aku ora kleru sing kleru ki dewane kenapa bojone wong kok ditawakne Dasamuka sing kleru dewane aku ora peduli salahe bojone wong tawake Dasamuka hak pangan tenan nanging Sinta menika sampun kagungan garwa. Aku ora gagas. Menawi kados mekaten tegesipun paduka menika mbibrahaken tiyang omah-omah. Mongko tiyang bebrayan menika mujudaken pangibadah menika babakan ingkang suci. Aku ora peduli. Menika babakan ingkang nista Kakang Prabu. Nista piye? Aku wis duwe paugeran, aku wis duwe pakem, aku wis duwe pengantep-antep. Gagah-gagahe wong lanang ki lamun to iso ndemeni bojone wong. Kuwi gagah-gagahe wong lanang, goblok kowe. Duh, Kakang Prabu. Menawi kados mekaten, cetha lamun to paduka sampun wegah nampa wemarah nampik dumateng pitutur becik. Nyuwun pangapunten. Kula pitados wonten jagat menika wonten karma sapa sing nandur bakal ngunduh utang nyaur nyilih balekake. Menawi paduka mboten kepareng dhahar atur kula menawi Ngalengka mangke remuk bubuk dados rempon Ngalengka tamat sejarahipun sampun ngantos sambat kalian kula minggato kowe minggato ye ngileke Dasamuka ya ampun kowe perkara Sinta diutik-utik apa ora melak mripate Dasamuka ki wis kebacut edan kepayang ngengleng bengkel gingleng angkel lamong kedanan karo sing jenenge Sinta ning Sinta niku pun duwe bojo tegese yen jenengan pegataken niku dadi rondo malah enak wonge teko Pramara ret mangut wamya ngambrang kadhe karunaning kaswase anake nyatane ya papa
aneng marga memalang agung waton di kristal ik lak ya dadi Bokarno Kumbakarna apa kakang piye apik banget aku ki paling seneng yen nyawang kowe bengok-bengok kaya ngono kuwi ning kudu kelingan sik rong bengi lho kakang wah laris iki yo perkara kowe nundung kelawan adimu Wibisana yektine iki kriwikan bakale dadi grojokan perkara sepele bakale dadi gawe aku mung kelingan dawuh pangandikane Rama Penemban Wisrawa mbiyen neng donya ki ana hukum sing cacahe 4 ya kuwi hukum kodrat hukum adat hukum negara lan hukum karma hukum kodrat kuwi bisa diwiradati upamane jam 12 awan panase ngentang-ngentang wong metu saka omah mesti kepanasen ning waton gelem nganggo payung utawa nganggo caping wis ora kepanasen meneh tegese hukum kodrat bisa diwiradati angka 2 hukum adat upamane ana desa sing anakake syukuran desa adate mesti wujute ingkung kebu ning gandeng kebu larang regane ndelalah dana desa ya dikethok pisan mula banjur diwiradati ora kudu ingkung kebu tenan ning tuntut gedang kae diwenehi sungu saka pring kae ya wis muni kebu danyange ya wis ora protes angka 3 hukum negara saya hukum negara Ngalengka kuwi gampang disiasati hukum negara ki gampang direkadaya nadyanto yektine dosa kleru wani gaglak bondo negara ning watone duwe dhuwit pinter omongan lan duwe pangkat wong kuwi mau ora bakal kejamah hukum mergo hukum negara Ngalengka ki hukum lading yen munggah ketul yen mudhun ki landhep sing ana dhuwur ora bakal kena paukuman mergo lading ki ketul ning sing ana ngisor gandeng lading ngisor ki landhep hukum mung mbeleh rasane wong cilik wis wong cilik dimari ublik lingguhe dingklik yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik apa ora kebyangeten anggenmu ngorak-arik karo rasane para kawula anggenmu nyiksa karo para kawula kowe kandha karo para kawula ki bantuan saka Dasamuka kuwi kleru kuwi kuwalik mergo sing tok wenehake kawula janjane ya pajek saka wong cilik kabeh Rio Palungguan iki saben sekolahan jam 12 awan nduk pene panganan siji-siji ning nyatane bareng dipangan rasane kaya batang Kumbakarna bose aku tak omong dhisik. Hukum karma utawa hukum dharma. Kuwi hukume tumindak wong nandur kebecikan bakal ya ngunduh kamulyan nandur kanistan bakal ya ngunduh marang kasangsaran. Yen ndok tutuk-tutukne kaya ngono negaramu bakal murat marit mawut tanpa dadi. Kowe arep mbelani karo Wibisana. Kowe rembelani karo Gunawan yen pancen ra cocok karo Dasamuka kowe minggato pisan ora usah ndok tundung minggat aku ya bakal minggat panas hawane Ngalengka yen nganti ana apa-apa aja nyalahke adi-adimu kakek minggat Angsat
Paman Brahastra. Paman Patih Brahastra. Manpras. Masalah peh ora nek patetane turu. Sampeyan niku paman kula, wakile bapak kula sing ngedum blonjone wong sak rombongan. Malah turu. Paman Brahastra. Ora nek pilihane babar pisan. Yen luwe ra kuat ngangkat tabuh, yen wareg turu. Paman Brahastra, wonten timbalan ingkang ngadhawuh. Mang radi maju lenggah sampean. Nun. Rada maju lenggah sampean. Kula nyuwun panemu saking sampeyan, kula nyuwun wawasan saking sampeyan. Menawi wonten lampan kados mekaten menika dasa muka kedah kados pundi? Sampun sae kok, Nggih. Pun sae. Kula niku arepe omong apa? Kula niku sarwa pekewuh, kula menika sarwa bingung. Yen ora usul mongko patih diblonjo pendak sasi, ning yen usul ra cocok karo pimpinan tan wurunga ya dimutasi iki mengko. Pun kula tak mboten usul, pakem kula ADS kemawon. Napa niku ADS? Asal dosa muka senang. Jenengan niku wong tuwa sing kudune duwe panemu. Nggih, ning nuwun sewu ngeten nggih. Sejatosipun ingkang ngrayi Kumbakarna kaliyan ingkang ngrayi Wibisana niku wau leres karana setya bekti katresnanipun dumateng paduka mila wantun ngemutaken supados jengandika boten kesluru wonten dalan ingkang kleru. Tur nuwun sewu. Ingkang Ibu Dewi Sukesi almarhum Ibu kula Sukesi, lha nggih bapak sampeyan lak Wisrawa. Menika piyai putri ingkang sae sakmangke sampun mapan wonten kasuwargan. Kinten-kinten batinipun marem napa mboten yen ngerti anak-anake do geger saben dina ngeten iki. Nyatlangening kalangjuana klara panta muntar tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnaming gegono sarpa kenaka arep matur apa? Aduh Kakang Prabu Dasamuka jimat sesemban kowe marcapada prapteng ndelahan. Ora kok banjur aku ki mbelani kelawan Kakang Kumbakarna kelawan Yayi Wibisana. Ning aku ngadeg jejeg merga pangemanku marang keluarga ing negara Ngalengka, Kakang. Nuwun sewu. Sing gumana musik sing ndak gambarake yen nganti Wibisana iki banjur lunga saka bumi Ngalengka njur kepiye. Mongko si Wibisana kuwi wasis waskita ing Esti. Babakan banger bacen butek bening ringkih lan kasantosane negara Ngalengka ki ana tangane Wibisana. Sing ndak kuwatarake yen nganti Wibisana lara ati merga ndok gusah kaya kewan banjur manunggal karo barisane Rama Wijaya tan wurunga bakal kukut sejarahe negara Ngalengka, Kakang. Wah.
ngawur. Pun Indrajit langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti Dewaji. Megananda wonten dawuh, "Ya ndak tampa kang dadi bektimu, pangestune wong tuwa mara gage ditampani." Nuninggih, Gurawalan anggen kula mundi mugi anggadosaken jimat kalilan kula cumadong dawuh. "Jit, wonten dawuh. Ripalungguhan iki aja wedi kangelan. Tanpa lidah sinambung banyu tinalang mripatmu weruh dhewe lamun ta pamanmu Wibisana tak tundhung saka kraton Ngalengka. Ning pun Rama rumangsa getun keduwung merga wewadi bab kekuatane Ngalengka ki ana Wibisana. Kowe ndak perintah nganti Prawadya bala sawetara golek ana pamanmu Wibisana kanthi bali marang kraton Ngalengka. Syukur lamun to kena dikanthi sarana alus parandene kok beguguk ngutha waton gajalar singa barong Purbawasisa pasrahke marang kowe yen perlu patenana pisan pamanmu Gunawan. Nuninggih prastawa pangandika paduka Kanjeng Dewaji mboten langkung sendika ngestakaken dawuh daya-daya kula amit madhal pasilan. Kaya rano dawuh maneh. Paman Prasta wonten dawuh nggih. Mang bubarke kang padha gantung seba. Ing senedya kondra ngedaton mangdongake kula dadi ratu sing pinter dana rasa marang para kawula.
kegamjongan Thank you.